Lu piye ya? Wah, piye ora ngelu ya to. Rego lombok larang, kentrang larang, engkul ki lho engkul. Engkul ki melu larang. Wortel ki sekilo 18.000. Rego pural ngono ya kok melu kaya melu larang ngono lho. Piye to ki? Wis. Lur. Biyen ki biyen ki lur nganu biyen cilikanku ki dijeki ngarit karo bapakku ki nang daerah kene iki. Cilikanku ki ya biyen ki urung ngene iki. Urung ngene iki lah. Biyen paling seneng nak dijeki ngarit ki. Biyen senenge ki nak mangan nek entuk buah. Kene iki buah-buahane akeh ana pir, ana apel, ana semangka. Wah, seger-seger buah-buahane iki lur. Nah, lho kamerane nanti meneh. Iku gedhi aku kamerane. Kok ngolah ngalek wae lah. Mbok aja ngolah ngaleh. Ki lho mbiyen ki cik ngarep nang kene. Yo senenge ya kuwi. Entuk buah-buahan. Entuk buah-buahan. Lah mbok aku dadi gedhe sik ngene kok malah iki dadi tukang ngarit to lur. Iki helm. Ki helm ki wah piye ta ya. Kok nganu. Nah, ki mbiyen ki yo nak ngarit ki yo nang kene iki terus. Nah, saiki dadi pangon yo nang kene. Nah, dalan Pak Watu iki lur, biyen ki ora samene iki watu iki. Ki biyen ki gedhe ngene sakmene iki lur. Ki wah. Iki biyen lah. Biyen ki gedhe sakmene lur. Gedhe sakmene ki sakmene iki ngalang-alangi dalan. Iki biyen dalane iki nglumpati ngono lur. Niki saiki iki wis dibongkah wisan. Dadi watune wis dadi cilik, saiki wis dadi dalan. Dadi ya rada kepenak. Lah saiki tukul suket-sukete kaya ngene iki. Nah, iki lur. Ki mbiyen ki ya oyot iki mbiyen ki urung ana. Jamanku cilik iki oyot ki urung ana sampeyan iki. Mbiyen ki biyen ki urung ana oyot iki lah. Wit iki ki biyen ki urung ngambruk ngene iki lur. Ning ki kok ngambruk ki sing ngembrukke sapa aku ya dhewe ya ora mudeng aku. Nah, iki bekase ya wis digraji ning sing graji sapa aku ya ora ngerti iki aku. Nah, iki sing jenenge kayu pinus ya iki. Kayu pinus iki sing gawe pentol korek. Nah, iki kayu iki tumbang lah. Saiki iki lur, lah iki alah. Iki ana kayu lur. Nah, iki ana kayu lur. Iki arep diangkat karo Spiderman, karo Hulk, karo Baja Hitam, karo Ninja. Kira ora kuat lur. Masalah yo ora iso wong kayune nang kene wong-wonge mereka iki tokoh-tokoh ki danang Amrik kono, danang luar negeri kono. Lah iki bubung ki kayu nang kene iki. Ya tetep iso dijunjung, sapa sing njunjung kecuali nak Wiro Sableng lah kuwi. Ning karek nak saiki karek sablenge mbuh wirane nanti ra mudeng. Nah, ngene lho. Jagong kene, jagong ya to. Karo tak critani. Dadi ya sepurane wae lho ya. Kuwi mau kabeh mau kae mau sing tak omongke mau ku. Ya gremo cerita mbah rak mudeng. Wong aku yo gek mumet sirahe, kahanan gek kaya ngene. Ya to, kahanan gek kaya ngene. Arep ngopo meneh ya lur. Anane yo nganu apa? Dadi pikiran yo gek ora
ora ora ning lah, mbah piye le ngarani. Sirahku ki mumet